aku mung 100 melet barang. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo, Dilet lho kowe. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilet iki kok sing banyake kono lho. Dadi kelingan masa Yo kejayaan. yo tak dilatih kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngomong. sabar ya, Dek. Ndak lali, ayo. Ayo. Arep nylamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Yo nek gah melet menjuntai. Ya. Oh, ki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Ya. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek to. Melet boten. Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo ra. Aku gak nek melet. Ora apa-apa kok. Yo wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek do sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Tatine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banteng. Lah ngopo? Tatine gelem melet. Lho, Malah korbane akeh to. gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Aku nek melet gak yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Lho. Ya ben HP tuku dhewe. Yo, saiki seneng-seneng suka-suka parisuka. Yo. Ki panjenengane Mbak Apri karo Mbak Mimi uga dirawuhake Mimin kok Mimi. Mimin. Yo, uga dirawuhake ana ing papan kene. Yo, ayo diaturi supaya jumeneng. Diaturi supaya jumeneng ben atur panglipur, Mak. Mangga-mangga Mbak Mimin lan Mbak Apri katuran jumeneng. Mbak Mimin lan Mbak Apri jumeneng sarengan. Iki uga peringatan kagem Mbak Mimin Mbak Apri supaya melarang kanca-kancane supaya tetek ana ing daerah kene. Iya. Lah, kalau warak pun dibebaskan toh siapapun boleh berjualan di depan SKE. Jangan salah itu penjual asong, penjual minuman, penjual makanan. Lah mboten mang terangke. Lah kula nggih penjual jasa kok. Tuas aku gelar kloso ning kono. Sing penting arep nek buka dhewe. apa? Pijet payung, heeh. Payunge telu. Ora, nek payung loro kae pijet tenan. Heeh. Dadi memang beliau nyun sewu pekerja-pekerja di jalan nyun Masas. sewu kaya sopir sing sempat untuk singgah gitu toh utawa nyun sewu tukang becak kesel pijet kae ditutupi payung loro ning trotoar kae pancen bener-bener pijat. Heeh, ning Dadi gundule cek ketok, sikile cek ketok. Ning nek payung telu ditata kae patut dicurigai. kok kowe apal men ta lho? Ya apal kok ya Mas. Dhewe wis tau kulaan kok ya. Iya. Ning mbok mboten niku ora maksudnya ngene lho. Nek sing bener-bener pijet ya ora apa-apa golek sandang pangan. Ning nek sing neko-neko ngono kuwi ora pareng. Ya, wong SKE iki sing pedagang sing enten trotoar kuwi Ya diakomodir, dikeparengake. nglengganani nek padha-padha sing golek rejeki. Lah, mung dalan rezekine beda-beda. Nek nek wis ya diresiki. Diresiki gerobak disingkirke. Cara mono di wong salin ki ora mung salin klumbruk. Terus paribasan marake kecing, marake ambon-amboni liyane ya dipapanke sing prayoga. Contoh simpel dari diri kita sendiri wae. Lho, nek laden bojoe bar mangan ya piringe disingkirke ora dinguwayu nganti ana set-set dong lumpuk barang ngono kuwi dadi ngamboni liyane. Lho. Cara ana kumpul bojo ya bar kuwi pakpung ora dingu 3 dina. Ya kramas kelo ki cara bodho lho. Kita ambil contoh sing simpel nggih ta. Ora sesuk sisan nang sesuk ijek kanggo meneh ngono ki ya aja. Dadi contoh-contoh sing simpel.
dari diri sendiri ya sing mudah dicerna. Aja sing kaya wara kang apa wis kete butuh hiburan kok mikire rekoso. Sing simpel. Nah, kok nek ora lek didusi mah tukul jamur merang kok. Kalian mengucapkan ulang tahun kagem Sindupak. Sindu Kusuma Edupak. Edupak ingkang kaping 6 nggih. Menawi mboten klentu kalih taun kepengker dalem suwaning ketingalipun kados langkung bawira dalu menika nggih Mbak Lim. Oh, nggih, nggih. Kalau men ragi mrepet mriko. Mergo dipepetke kono kok, Ragi Mbak. mepet mriko wong kula ngantek ke planet-planet kok ya karo penonton ning pancen kuwi sing tak karepke. Yang ke-6. Ya. Nah, wahanane ya tambah oke. Tambah nek dhisik kolam biasa saiki wis waterpark. Waterpark. Dadi kuwi keinginanku sok dadi nek aku ning kono ki nganggo rok-rok mini ngono ra ya wis to nang ngono kuwi. Nek kowe nggo rok mini terus apa kabar perabotmu ya, Lek? Ya, karo ki sing dadi wahana paling luar biasa di Sindu Kusuma Edupak menika. Cakra manggilingan menika. Oh, biang lala menika ingkang biang menika lala. nggih. Menika kula mboten wedi. Nek sing diuntang-anting kae Dedek mah pusing aku. Dontangan ke Kok apa? mikir uripku wis pusing kok kon mikir muntang-manting ngono ki nek nggo adrenaline semakin meningkat keberaniannya ya bagus. Ah soalé kowe nek numpak kae mesti nyuwara kok kluk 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 kluk. Apa ra mbok taleni ya, Lek? Senengane. Nggih, matur sembah nuwun saged dherekaken Pak Seno miwah kanca-kanca warga laras. Mugi-mugi Sindu Kusuma Edupak sansaya ngrembaka menjadi tujuan wisata utama di kota Yogyakarta, Sleman dan sekitarnya. Paribasan jenenge wis Edupak dadi mengandung pendidikan yang luar biasa. Ora mung sekedar rame, ora mung sekedar paribasan nyenengke tanpa ada unsur pendidikannya. Di Longkas ki arep dibangun galeri otomotif lho, Lek. Wah, nek kuwi Pak Seno sing mesti rene. Mbok anu ya aku usul ngono ya, Lek. Apa? Dibangun ngono ya galeri banci ngono enek ra. Ora ono ana ora pendidikan. Museum. Lah, museum otomotif lah sesuk bangun kuwi. Maksudmu aku sing nggo ikon di banyu keras ning kono. Apa lho? Ya ora maksud iki kono nggo conto tumrap Banyu keras Mbak Mimin 3 dina pangan rayap. Ya mboten salah. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, ya. Iki gandenge nu ngapunten lho niki rada kedalon kene medal. Nggih, mboten apa-apa nek kaya kula kalih Mbak Mimin ngeten iki rak medale nek wayah wengi, nek wayah sore kalah oleh wedok asli no. Pancen kulinane bar jam 12 kok nek kula. Iya. Sore tarik kae mangkat sore kemene tok akeh ya sepi nyenyet kok blas. Nek keramenen iki malah ra matuk. Pancen lambene wis pacut nyember-nyember ra karo-karuan. Mboten sih. Ayo diaturake lelagon Mbak supaya suasanane itu lebih meriah lan lebih terkendali kan. Iya. Kowe ngetokno apa Pri sing kira-kira rung tau menungso rung tau krungu ngono lho, apa? Apa ya, Le? Mbak Apri dulu sebagai bintang tamu ya menjenengan sik. Ya. Mergo sing diantu-antu ya suarane Mbak Apri sing luar biasa kuwi. Ngatasé Piyai Kakung kok suarane kaya ngono. Ya. Kok sing walus apa langsung gumiak monggo. Walus ya ora apa-apa suarane pamerno. Nganggo dibawani terus engko tibane alus karo gumiak. Iya. Bawa sing her apa? Apa nek kaya aku kan ora jineman kandhep, ngono-ngono ki ora mlaku kok aku nek ora. Bangsa sing merabot. Bapak ya, Le? Ya, heeh. Sinawang datan boseni. Ya, sinawang datan boseni. Nyawang mengayu Kemayu cek kok dadak tingono-ngono. Sok cantik aku nek wong kepunjulen. Niku mboten kemayu, ning niku kan manuk menarik perhatian penonton. Yang namanya pentas itu harus bisa menarik perhatian penonton. Penonton dibuat bahagia. Nyawang wong ayu man ngono. Lah kowe iso apa ora? Lah kowe iso apa piye kok jenengane ming nyacat? Nyon sewu mboten kok nyacat, menika terlalu berlebihan. Sing bener piye? Carane wong mangan ki nek kewareken rak ya mukok. Lho ngono kuwi lho, berarti jangan berlebihan. Sama yo ciri khas. Coba nek sampean piye? Coba. Nyawang. Ya. Nyawang wong Ya, terus Kagum ya Mas, kagum ya.
Lagu mopo? Wong semono iki pengen ngidak-idak kowe kok. Pala menjinge iso muntir ngono ya. Ya ora kok lebih kok mutir, catak iya iso mutir iki. Angel loh, dalam tempo sekian nada rendahnya dapat, nada tingginya dapat ya angel. Nah biasanya kan mesti ya nada tingginya mampu, mesti nada rendahnya orang kurang bulet. Wah, nek kula kan bulet. Lah wong ora nutupi wirange kok dadak bulet. Sembrona lho kowe iki. Kok le. Ya terbawa. Kaya apik-apik banggaan meko. Niki sadurunge jangan ketika ngoten lho, cinda-cindane nutupi irung brang-brang. Klambiku wis tak nggo petang dina ra salin. Lah darurat kok ya jenenge. Sibuk banget. Dedek mau mencuci itu tangannya itu kapalan. Kula ya ngerti sampean nembe kundur saking Tangerang. Esuk mau terus esuk del nek wis nang ngendi? Klaten. Saiki nang kene. Wah, piyai kok larise kaya ngono jan. Iya. Wedok sejati nggih ngeten iki. Sejati. Petengku sesuai kok ora meteng lho mriki. Wedok sejati kok gembol sempritan. Arep parkir apa? Mbok nek sempritan mbok jenengan sebul. Kae seneng baca. Mula senjata makan tuan. Wong iki nek ngendika aja waton ngendika. Duna dungkape malek tengen dhewe njenengan dhewe to. Kok ngerti nek mok sak sempritan. Nek rung tau anu mesti rung tumindak ora mungkin iso ngandhangi sempritan. Lho logikanya lho iki logikanya. Lho manusia kan di duwe perkiraan. Rasa kira-kira sing kira-kira ora mesti positif kok pancen ya sak sempritan berarti kan ngerti tenan. Ah berarti tenan. Lah rumiyin dos pundi? Maksudnya ngene iki, kita tidak usah membuka aib neko-neko. Sesuatu sing dikip awake dhewe ya dikip awake dhewe ning ada yang sesuatu yang di-share boleh. Lah punya dadak buka sak sempritan. Oh, lah berarti wis kulino. Ra mesti wong-wong penilaiane ngoten lho. Wong-wong niku lho maksudnya. Sempritan kok taline ruwet terus. Apri cangkem elek. Iki neng Sindu Kusuma Edu Pak. Iki pendidikan lho. Iki ngrembug perkara sempritan. Rumangsamu apa? Lah kok sempritan kok lu anu taline ruweti apa? Rumangsaku sak kuwer ngono tok. Jundet kok. Kuwi hutan rimba. Kumat lu lekas Sukimin ayo keceplosan. Anjen dadak njaluk do dilondrekke cangkeme. Ya. Ayo terus. Reka sata lakonane hanggaraku hetok nyawang. Yang di belakang kelihatan? Iya. Lambaikan tangan. Oke. Kok geblak ya ngono. Loh. Penonton ora mung sing lenggah tamu undangan sing ngarep, sing penonton ana mburi ya men ketok, men mloho. Direwangi prihatin melek kok ya. Ya ketok kok nyawang apa? Ben ketok ki mbak ya jaman dhisik menek-menek cagak ngono. Kok jaman garukan menek nang nggon duit. Mah bentol kabeh. Duit pel. Menek nang nggon wit prem terus gayane ngene iki ben darani kembang. Kembang kok bosok. Disenteri Satpol PP. Kowe iki ngopo? Satpol PP ya mudeng ae ya nggo ndelik barang ngono kok ya wasis nggon. Wong bagus. Ayo, Lek. Wong bagus lambene abang. Terima kasih, Mas. Saya ngendika jos wong Simba mewakili ribuan orang di luar sana yang mengagumi saya. Nek apri apik wis lumrah, enom. Atase umure 43 suarane jek landung, napase jek dawa.
Karepmu. Sing memanajemen suara itu loh yang susah. Piye Nek caramu? koyo Agnes, koyo kowe, anak perti suarane apik lumrah. Jek enom. Nek padha onggrok ngene iki Lah, suarane nek apik. koyo aku ngene iki Kocok onggrok. Yen mati apa? Yen mati. Yen mati aku wis War mati to. Iya. saking remeneng atine iki lho. Aja dipedhot. Yen mati aku wis kurung. Ngono ora. Yen mati aku arep mati ya monggo. Mbok ya ora nembuk kematian. Wong mati ku ora kudu nunggu tuwa, ora kudu bocah cilik, ora kudu nunggu lara, siapapun bisa. Lah, sing dipikir bukan masalah kematiannya. Ning wis duwe sangu apa durung nek awake dhewe kamangsa-mangsa ditimbali dening Gusti Karya Jagat. Contoh sing simpel, Sangune apa? ya srawung kang becik, aja natoni kanca, kuwi sing hablum minanase. Sing hablum minallah ya nindakake kewajibane jumlah keyakinane dhewe-dhewe kegebanganipun Beda le mbok ajarke karo aku nggih ingi. Lah ngapa? Sesuk sangu senter bentuk dalan Padang kowe ngono to kowe. Kuwi cara bodhone ngono lho, pri kok cocok ditelan mentah. Maksude senter iku sanipa. Lah. Senter itu kelakuan baik. ngono. Amalia duk nalika urip, ngono kamarang sak sepadha padane ngono kuwi. Aku mimin kok sangu senter. Apa ming sak sempritan kok sak senter. Ya rak tenan to. Bali. Ora apa-apa mulak-malik ora kurang dalan jenenge dalange kono ya ora apa-apa. Nek kabeh mah bakale nek sing nandur mesti bakale ya tuwuh kok. Sapa sing ngomong? Tabur tuwa iki mesti ana. Hukum tabur Sapa tuwa. sing ngomong nandur bakal ngunduh sapa? Lah mriko ya nek nandur Ora, nek wis. panggung iki jenengan wis 4 tahun ini. Ora kuwi Bapak- jenenge peribahasa sing salah. Nah. Saiki aja nganggo peribahasa sing nandur bakal ngunduh aja. Lajeng Saiki akeh wong nandur ditebaske ya akeh. tasih dadi unduh. Ini kebaikan lho, babakan kebaikan perilaku kok mesti dibantah. Hangga. Ora dicolong walu ya. Niku mung dipangani kethek kok. Aduh, ngono aja. Angger tresna kumbok jaga. Ya. Wah, aduh. Alah, Jan. Laki yo nanti no, Bang. Nganggo ambekan sik barang wong wedok iki. Langgamipun nggih. Mangga. Neng endi nggonku goleki betapa mengepengin ketemu latihan laptop tak parani mong nuruti karepe hati Bareng saiki ketemu yen pancene ora tresna mbok yo kandha sing prasaja aja kimi kilati aku ora bakal gendeli. Ces, aja lali kok kembaranku
mau bagi-bagi durpres. Oh, enten durpres. Durpres. Oke, nggih. Sekedap nggih, wong ayu. Tak derakku yoga-yogi nyawang aku jebul nyawang kono. Pas aku kepedenen, kabeh kok yoga kok sajak mbek aku ora nyawang apri, barang tak salah kleru. Alah ya. Ora salah. Kaya ngene lelakonku Niki wau langgam napa, Mbak? Gelo. Gelo. Iya. Gelo. Langgam lega. Gelo. Lega pun benten melih. Ya krumasaku basa Jawa ki kok ming diwalik. Gelo karo lega kok. Iya. Beda sungsate ming diwalik lho. Lah nggih. Nek gelo menika rak dikecewakan. Ning nek lega menika cenderung untuk puas. Ya, wis puas, aku wis lega atiku ketemu Tatin pamane. Aku wis lega atiku ketemu Agnes ngono. Aku gelo wingi ra ketemu Mimin pamane ngono ki lho. Saking mengagumi to ra iso ketemu terus gelo. Aku gelo wingi ora ngajar Mimin. Iya. Mbok nek contoh ki contoh padha-padha ngekek contoh mbok contoh sing becik. Ngajar ki apa elek diajari hal kebecikan, ngono apa ora gelem kowe. Mang terangke bacutane ndak kula berpikiran sing neko-neko. Iya. Wonten pamundutan mbok menawi Mak Cange. Wonten pamundutan menika wonten podang kuning. Ya. Sing kepareng ngaturke mengko disuwun Mbak Elisa. Saiki coba si Ganes tak tempukke
banci loro iki piye? Ya. Ya Nes, jajan Nes. Ya. Monggo Mbak Ganes. Monggo, presiden menik-menik. Presiden kok aja kaya kelas 5 SD ngono ya, Nduk. Woi. Agak nyekel mic Nes. Ya. Nah. Halo Mbak Minim. Kok Mbak Minim, Mbak Mimin, kok Mbak Minim sing minim Sing iki jenenganku. ngono kok. Mbak Mimin. Lah Mbak Mimin kok Mbak Minim. Mbak Apri. Iya. Halo. Salam bahagia Mbak. Wah. Salam bahagia Kalian selalu. bocah. Heeh. Pak Seno. Piye? Kok mumet kula Pak? Mumet Lah ngapa? kamu met. Mumet Ayo, ayo. ngerembuk apa gagas apa mumet ki? Mboten. Kula niku heran Pak Seno. Kok heran pergane? Kula mubeng-mubeng teng mriki kok mboten enten trim-triman Pak. Trim-triman ki apa? Trim-triman ki apa? Trim-triman niku sik nggo tengok mubeng-mubeng nika lho Sing ana Pak. jarane barang kae. Nah, enten jaran. Aku jarane macak sinden kuwi apa? Kumi diputar ngono to, kumu diputar Ah, kasono iya. jaran-jaran. Oh, cah saiki kok omongane trim-triman. Kok trim-trim. Kula niku ki kula setosi Sindu Adi Parek niku. Sindu aja. Sindu Adi Prak. Sindu Adi Prak niku nganu Pak, enten trim-triman, tong As- setan. Kok padake sekaten wae. Jebulane mboten enten gek enten sik mubeng gedhe banget nika wau kula malah gumun Pak. Lah iya, kowe iso numpak kaya ngono karo Mimin. Mimin tekan dhuwur tok joroke, ngono apik, Pak. Kok dijoroke ngono ki saling berikan kekuatan men ora wedi kok. Sesuk kene bakal ana saya mundak kene dadi destinasi wisata terkenal di Destinasi. Sleman Lah. luar biasa. Tidak hanya pelengkap nih nggih. jadi destinasi wisata utama. Pendukung destinasi pendukung. utama apa malih tol Bawen tekani Solo nggih Mbak Nggih, nggih. nggih. Badhe dibangun menjadi Ayo. ikon wisata banyak sekali didukung desa budaya juga kata toh Pak. Heeh. Iya, itu juga menjadi apa Pak faktor untuk majunya Kabupaten Sleman. luar biasa lho bocah kok yo ngene iki. Aduh, kelas 6 SD kok wasise kaya ngene ya. Mbak Minim kula pun lulus. Oh, pun lulus. Sampun. Wingi tahun 2014 Mbak Minim. Mimin Mbak kok Mimin pun lulus. sing minim ki kowe kuwi lho. Niki pun pol niki Mbak. Apa dilambari iki piye? Men rodok kewes lah yo. Men rodok Men dhuwur. Lah. Pak Seno kula dadi nyak-nyak Pak. Ya wis Aku kok rumah saku wedok tenan kok gelem dinyak-nyak banci. Iya. Banji kok wangi. Apa Apa nek nek banci banci ki ki ambune amis apa piye kok? Ora paksamu kok. Tembunge iki. Iya. Iki ketoke Pripun, sithik Pak? ning nyengak lho iki. Lah pripun Omongan to, Lah kok Pak? muni banci kok wangi. Bahasamu halus ning kuwi rak. Cor meneh nungkak kromo. Banci kok wangi apa nek banci ki abune badhek kaya batang ngono ya. Ya bener to, Lek. Lah dhewe dhisik seprono sprene pinggir dalan gur mambu solar ae iki. Mbak ya, Mbak, Pripun? Mbak ngagem parfum mboten ngono rada kewes kaya banci kok wangi. Kok nek banci ki identik dengan leleteking ambon-ambon ngono apa piye? Mbak, jenengan ki Ora sampe ngendika. men maksud tak ngapura ngono apa piye? Mboten niki lek ngendika nganti godreh-godreh mimik nggih. Kok mimik kok Pak godreh-godreh. Seno. Piye? Ture cewek kene kok teng printil niki. Mula keroken ya. Lali rung dikerok. Jarine aksesoris kok. Kok ting mriku iki Ora jenenge ngono. Nick Apple. Apa? Nick Apple. Nek Ora. apa? Kala menjing. Udu kuwi lek dimaksud. Udu iki Mbak Lah, Mimin. Niki lho Mbak. Raiku diobok-obok. Pak Seno. Karo gane sih. Jebulane alus. Apa alus? Alus ning kok rada mbredek-mbredek niku. Ah, kuwi asline iki ketokke nek dek iki lin nyandang Jawa ki mung yo nyambut gawe. Nek asline engko ora pe ya seminggu wae brengose tukul kabeh. Iya. Mbak Mini, Mbak Mimin, Mbak Aprin, derek Iya. Geradi Wano, tetembangan minangkane pamondutan. Sinden kok sempet-sempete saka upil gitu. Malah. Pak Seno. Apa nembang apa kowe? Menapa nggih Mbak Mimin aja nembang napa? Nek kula napa-napa bisa. Oke. Santai mawon.
Napa, Pak? Iso endo. Enten sik ngersake Pak Seno. Apa? Rujak jeruk. Dipinangkani ra apa-apa ana. Iya. Ya, iki joget ya pinter, nyuwara ya apik. Rujak Mbak jeruk. Ganes iki. Kowe rujak jeruk aku nggo rujak cingur. Rujak cingur. Rujak congor. Heeh, engko mimin rujak batang. Ya. Mangga. Bawani nak. Nggih, Pak. Ya iki nek cilik ngono ki kok mesti suarane gantas sae ngono ya Lik ya. Power. Nek gede, Nek gede iki biasane nglegeno. nglegeno tiba rajang-rajang iris. Iris. Nek saiki seram mlaku ya. Lah, Lah di blender. neng beda lho Mbak Mimi. Rasane ya. Rasane beda antarane di blender karo di Iris utawa diulek ngono ki diulek ki beda. Rada tengek-tengek ya Mbak ya. Sarine Ngapa lho, Pak? sarine kuwi lho sarine malah metu nek diulek to Nah, panjenengan. makane niku aku ora tok Lah ya. jebulane di blender. Ki pergengkan le tengek ki campuran walang sangit ya, Nduk. Kamu lara recek rujak tan kandatan saja Jawe Bocah cilik bathuke ana tai lalate. Iya. Aku isuk mimin dikeki nggon sirah kei tai kucing. Tai lalat kok karo tai kucing. Nek tai lalat iku kan andeng-andeng. Nek tai kucing ora rereget. Kok ngene lho. Kaya gelungan. kita tia jampi rujak ekinacar Yer. jaro Sing nyuara kowe po anakmu to. Iya, percaya kono le duwe kok lele didawak-dawakke. Ngono ya menyinggung perasaane lele sandike. Mbok vokal konsonane jeruk. Lah wis penak kok jeruk. Ngono ki mbok ya serasah ngono kuwi, seni ya seni. Iya, Ini seni. kira-kira sing engko pikirane wong ki macem-macem ngono ki malah ora prayoga. ngono alah tenan ra duwe gayamu Tekno kon duwe. ning layah lambah-lambah Lho nek wis dikecer ki nek bar dikecer terus lambah-lambah ya. Pancen ya kadang kala ngono. Piye lambah-lambahe piye? Lambah-lambahe. aku aja ditawani lambia-lambia Dalan apa? lah mbleber tenan mumet nang aku kula Jawa lombok rawe Karo joget ya, Nes? Kalian Ya. Mbak Apri nggih Pak nggih. Heeh, nek mimin wis. Jenengan saka kono aku saka kono jenengan teng mriki. Jos. Ora suwe bapak neto lewes teko. Ya. Hop.
Mbak Mimin ajar, ayo ajar. Arep cilik ning baut nyuwara, baut joget. Bathok bolusi madu tenan kok iki. Kok si moto piye? Madu. Isi madu. Iya, Pak Mbak. Seno, Piye? mboten kesupen kula gi ngaturaken buat Bu Agnes matur nuwun jararan dulu pertama kali kula diajarkan tari, pertama kali pentas dali tari dan senang kepada tari niku gara-gara Bu Agnes. Oh iya. Bu Agnes, Nenek, Pak. Bu Agnes niku garwane Pak Seno. Sanes Bu Agnes bakal kerupuk kok. Oh, tembelane iki. Lah nek Tiwas aku bangga. Sanes Bu Agnes niku bakul kerupuk wetan desa, Pak. Oh. dadi sanes garwane Pak Nek saniki dadi garwane Pak Seno. Oh, dhisik bakul kerupuk. Bakul kerupuk. Kowe kok ya buka wadi to Nes kowe iki. Iya. Aku kuwi mergo oleh ngepek bojoku mergo kerupuke kemriyuk wae. Kaya ora mlempem-mlempem. Krenyes. Ya diaturake, dibawani pocong. Ya. Bapak pocong
suarane kok cah paut ya, Nduk. Kok cah paut. Kaya anak-anak ngono lho. Guru TK Mbak Minim. Mbak Mimin. Pasar Mladi Kidul Denggang. Pasar Mlati Kidul Denggung. Mlati iki kono Mrikon Denggung. sih. Kono Lek. Kono lah ya, sing alun-alun kae to. Ora kok lek iki piye? Hah? Mbak lek iki dhek nek nang omah diundang lek wong blantik wedhus. Dadi yang liwat kandang kae lek. Mbak iku kuwi, Pak. Mbak. Aku to ning Denggung. Napa? Anu kena razia. Lah jan riko pusate. Ora razia. Kan Napa? burine kan ana apa nggon motor dicekeli jenenge apa? Oh, razia sepeda motor. Oh, kok Zebra. razia? Mukmen. Kok gone iki pusate ngono apa? Lah. Udu Mbak, udu saiki wis ganti destinasi wisata budaya kok. Lah ya, wis kudu wisata birahi to kono. Wisata budaya harus diluruskan, harus diluruskan. Ya sok-sok isih ya. Kok Maksudnya berjualan ngaten lho, Pak, kok Encik. njur. Encik. Gereja warna koro. Krecek lor negara. Kericak, Pak. Kericak. Pasar gede loreng loji menggok ngetan kesasar neng gondomanan. Tanya apa kaya, Lek? Yo. tepuk tangan kanggo Mbak Danyes. Lho, lalah. Aduh. Pak Seno, Piye? Mbak Mimin, Pripun? Mbak Apri. Nyun. Dadah. Dadi ora kula kapok. Ah, lalah. Lho, Dulet atase iki tenan kok. mung ger memeni kumbane kena nggo joget ya. Iya Joko tok anggap memen iku mban kuwi kanu kreativitase dheke lho. Lah ngene kan luar biasa. Wong wedok joget ning ngelingke aja nganti lali kodrate nek kowe gawean ngomah ki kudu tetep dirampungi ngono lho. Ah. Lah ngene umbah-umbah. Terus ngene-ngene ngono ki. Memeni. Lah memeng. Ngene iki ngapa? Ulap-ulap wis rampung apa urung gaweane? Rampung kok urung ya. Kayak kok kadon kae bojoku pa udu ya. Lah ngono ki lho. Bojoku kok nggawa banci. Dadi ki ulap-ulap kono iki dadi le nyamakin ben permono ngono. Iya, iya. Gerakan tari ki kan gerakan kita kehidupan kita sehari-hari. Iya. Nek dikemas demikian rupa dadi ketok endah lan edipeni. Lemes. Bocah cilik kok ya Lho. lah. Dite tak gawake daripada wayangan terus dite le nggawa bingung, sing penting mangkat terus dite tak gawake ngono apa piye? Wah, wis. Tok gawaku ya tok nggo tenan. Ya. Ya, iki saiki ngaturke sing podang kuning. Ya. Niki Saka Pak Ratno. nek mboten Di Elisa menika ora mboten Leres. Ora Nggih. afdol. mboten nyes ngoten. Mangga Mbak Apri. Ya, Mbak Elisa kok Elisa. Mbak Apri. Cie selalu terkenang. Saya dipikir Mbak Apri terus. Embo ya aku saiki. Apri ki nek ngecet aku sok aleman ya sak. Wong padha lanang kok ngecet aku, sayang. Aku gagas ya bukaan. Nanti dibuka bojoku ki sapa ya Mas? Iki Apri ya panut aku. Tulisannya panut apa Apri? Apri. Oh, ya pantes cemburu ditulisi panut ngono. Apa munyok ngono kan ra cemburu.
sembrono lho kowe. Lah ya ditulisi ning WhatsApp kan kaya ngono biasa. Kaya nek munyuk ile, aku dolek ke munyuk kowe trimo ora nek aku dolek munyuk karo Elisa. Kuwi adikku lho, partner kerjaku sehari-hari lho. Lara lopo tak anu bareng-bareng lho. Kok munyuk beruk. Kanca apa kanca sih? Berarti kowe iki ya munyuk karo beruk. Nah. Lah kok iso ngejak omongan munyuk? Oh ya, berarti aku berok. Iya, bukan ateges aku, bukan ateges apa Din? Bukan berarti aku ki kok paribasan serik karo Apri ora. Nek Pak Seno ki chat mbek aku atau WA mbek aku mau urusan pekerjaan. Oh, Mbak Mimin besok kita ketemu di Sindu Kusuma Edupark tanggal Lah, sekian. tapi nek karo Apri lebih cenderung pembicaraan yang private. Dadi Private? lah antarane wong Lebih lanang intens dewasa juga. karo wong wedok akhir dewasa. Antarane wong lanang dewasa karo wong wedok kulino dimongso. Kulino dimongso. Nek mbak aku mau urusan pekerjaan tok, aku nek nyerempet-nyerempet mau ora tak tanduki kok. Tenan. Karepe yo nyerempet, karepe nyerempet. Besok ada yang nganter tidak. Mungkin jurusan toh. Nek ra sing nganter pamre mek diterke kono. Aku mudeng arahe wong lanang nang kono. Kulino terane. Kowe jawabe piye? Aku ya langsung nek kok wis menggok dalan ora tak tanggapi, ora tak bales. Oh, kamu acuh gitu. Lah nek kono dijak karaoke mangkat, gak dadi mangkat aku ora aja nganti kok partner kerja di atas panggung. Oh, profesional. Profesional. Nek kerja ya kerja. Pribadi aku pribadi ra. Mergane Pak Seno ora bakal ngejak kono wong gila. Ya weh ngoco to men, cedhak ayu kene kok teko ngene iki. Ya kono ya ora bodho nek milih sing melek kono. Ora ya Mbak Mimin. Mboten. Ya, Mega. Ya sedaya ki aku ngono iki Mbak Apri mung sok tak nggo Gojek. Bangane awan-awan ki nganggur ya chattingan biasa. Sing aku mau di-chatting lho, Pi. Kan aku nganggo bando kupu-kupu ki lho. Ayu banget lho. Ayu banget aku. Yang ada Mickey Mouse itu ya. Oh, dadi kaya anu gelben-gelben ngono kuwi. Padha terus sing diomongke Mbak Ganes we minim, rokmu ya minim samene rupane luwus kaya korban abu vulkanik. Ya, bedake lho warnane abu-abu kelawu. Zaman diet, Mas Abu diet. kebodohan kok. Saiki wis kaya ngene. Alhamdulillah saiki ya. Saiki wis Sik. mukti kok ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo, Mbak. Nggih, niki podangku ning Podang. Pak. Elisa. Niki wau nggih wonten pamundutan janipun saking Korea. Weh. Nyuwun lali janjine niki wau pun transfer lewat Dalang Seno, lewat niku Mas Hadi. Niku Kowe ya iso niki- basa Korea. Annyeonghaseyo ajusi. Oh, annyeonghaseyo. Cacano, caku cao, ku cao, san la se ca. Ya artinya apa, Dok? Bocah capek-capek. Nek basa Korea tanpa busana ki wudoa. Wudai basa Jawa ya. Junedi. Wudoa. Engko nek nyebrang kali ya cing-cing ya padha wae kaya ngono. Nek basane ngangsur apa? Ngangsur apa, Mas? Nyautang. Nek basa Koreane banci pepayon banciaan. Pancaan. Nek nggon kowe mesti nek nggon remang-remang kaya ana jenenge ya. Apa? 5 watt. Aneh-aneh. Imang Mbak. Manggat. Kok limang Mbak? Iya to remang-remang. Remang-remang. Ya. Nggih, niki Mangga. minangkani sing pundi Pak niki nggih? Manut kowe sa? Oke, lali janjine nggih niki. Ya mengko nek kowe lali janjine men podang kuninge diaturke piyai liya. Oh, nggih, nggih. Kes pandeko sakata anyar lho. Napa niku? Nek selingkuhane gendaan. Oh. Kok wase semen kata-katane menjurus ning ngono kaya aku. Iki apa podang kowe apa, Nduk? Lali janjine. Lali janjine. Iya. Bawa Ya. sih. Dina Minggu kang tak anti tinemune ngaya jebul mung lali janjine anane pijer semaya Pinter. pinter golek alasan ngandar-andar
Sik ya iki ana WA ya. Kagem Mbak Ganes ya, buat Bu Guru Ganes yang saya idolakan dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk Jawa Timur ya. Moga sukses selalu. Nggih, matur nuwun saka Nganjuk. Kirim transfer 200.000 nyonesnya. Wah, lumayan. Lemebek apa jemuran mau ya 200.000. Mung hasil mepe jemuran ngene kok etuk 200.000. Ya ora apa. Nek ya ora etuk meri rezekine dhewe-dhewe. Bejane dhewe-dhewe. Mau Bu Prastiwi wis bisik-bisik pengen joget kaya Mbak Ganes. Oh, pengen ya. Sesuk kapan-kapan ya. Waduh, aku terus dipeliriki aku lek. Dia Bu Prastiwi ya jenenge wong senior kok ya aja mung mepe meresi kumbahan kulino kok dadine kok goyangan meresi. Tapi ngene barang. Nggih, lali janjine nggih. Neno. Aku wis ora Napoleon Bonaparte iki. Bangun tenan. Napoleon. Lah nek iki nggo jaran gek panjenengan nggo sapu kae. Aja macem-macem kae. Kae sing tunggu jaratan kuncen. Juru kunci ta. Iya, mangga. Aku iki bar dolan rono dijagongi sedina nutuk digaweke kopi. Nyamiane ndi? Maejan doyan kok ndasmu. Kon ngletak Maejan. Mati kaya batu nisan. Janjane kowe kelakuanmu sejago hatiku
wis tak tambahi instrumen anyar lho. Napa? Trompet Ponorogo. Ono sing nyebul kok. Kowe lah omonge kok. Coba suarakno sithik wae. Disebul kowe. Yo. Ayo gedunek. Isin. Aja sesek-sesek sempal cangkeme. Oh, alah ki kok nganggo Ya swara. jebulane kuwi Mak Mantri. Ini rak persis to, menganggo lambe lho. Iso ora kowe Iso Lek? persis. Ya aku ra iso tonduk ra kulino kok ya. Kuwi carane Trompet iku. nek Mimin arep nyuara ngono kuwi, kuwi sempritane dipitet sik. Lah kok ndak paribasan ndak kontra. Iya. Trompet karo sempritan kan beda. Ya, mangga. Ya. Janjane kowe. Kelangan koyo sajane atiku Saedan ora. Rumangsaku wong tua kok arep tok buang. Saiki ki wong tuwa mbok deman-eman ngono lho kok terus Ora Ganes, ora Elisa. Babakan Soro Ramaido, babakan sopan santun mi lho, Nduk. lah wis kene. Nesu, Ayo dimensi. dadi rempek bareng to Sa, Ya. kene-kene Ya. ditulungi. Kowe Ditulungi sebelah kono. Kene ayo. Kuwi lho ngangge. pentingnya pendidikan Iya. budi pekerti ning nggon cah sekolah Ya saiki ya. iki. Aja nek Pendidikan kok ilmu pengetahuan umum kok pinter Iya, aku ramai. ayo. Pentingnya budi Ya, pekerti ya. iki lho. Blur ra wis Alah, kaya nah. kaya nuntun wong Lah, jompo lah. to iki nek ngene iki. Aja dadi kulinake ngono kuwi ya. ora bareng ya. Lah. Aja ngono kuwi Sopan mending santun karo wong tua ki perlu. Mending langsung didupak ngono. Sisan ya. Di Apri ku ngapunten masaku gede nggih. patiku. Lek Gimen nyuwun pangapunten. Ya nek njuk Kula. ngapura aja meneng lambe tok. Terus piye? Tumus ana sakjroning ati. Ya iki saka ati sing paling jero. Nah, Tenan. Ganes yo njuk ngapura aja mung macem-macem. Salim ya Lek Gimen. Bocah dorong pupuk lempuyang. Kok lek kimen to Mbak Mimin kok. Ya. Ya wis. Ya mbok diakoni Dek to. lagi krasa kok lek Mimin. Apa kok kowe masih bekek kudune lek bekek kene kok kowe iki. Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding iki. Ketok iki anu, sinyal-sinyal meh mari wis cetha iki lah. Lah aku Wes kowe angon wedhus wae kono men. aku karo ki jaga jarak ngono lho. Engko nek nganti tole iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kono malah jarak-jarak kene-kene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok mau. Omonganmu lho, Pri. Lah kowe piye to? Iki piye? Jalan mari. Kowe iki adikku lho. Ya mbok lah nek arep nggo percobaan sik. Doedan kabeh ta. Ya. Dipun lajeng. Sing langsung. podang kuningipun menika Mbak Ika monggo. Ya, Mbak Ika. katuran. Ya, Mbak Ika podang kuninge. Ya. Ya Nduk Ika, saka produk Gunung Kidul Handayani. Nah. Nek iki wonge ora neko-neko. Nek kula piye? Wonge alus ra neko-neko. Halus lembah manah ya, Mbak Mimin. Lembah mana? Neng Dinti mangkat dhewe ora tau. Nek kowe lembah mana kowe lembah hitam. Oh ya ora. Iya lembah manah kok. Lembah hitam terus tak kukup ayo main wayangan terus gelem dandan gelem sanggulan. terus. Alah, oh gayane. Iya. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu, Mbak Mimi. Sowan wonten. Ada ucapan untuk Sindu Kusuma Edupark. Oh.
Sukses selalu ngaten nggih. Semakin dikenal masyarakat. Semakin dikenal masyarakat. Terus memperkenalkan kepada adik-adik anak-anak untuk mencintai permainan sing aman. Terus ono manfaatnya soalnya gini pendidikannya ya ono. Oh nggih. Pun nate mriki napa jenengan? Sampun. Oh. 2 tahun kepungkur pas wayangan. Pembayangan. Ya nah. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujuh temong paksi alos manis toramrak ati weselinggon kala dikirim go Ibu Suci di Colorado, Amerika Amerika, Serikat. USA. Lan penggemar Sukipan dimanapun berada. Sing wingi Valentine wis kirimi coklat lan sak piturut. Bah, ngono aku malah lali ra tak kirimke sampean. Wah, ya kok Terus tak garingke barang ya. Momene yo kok coklat kok digaringke pripun? Lah anake telek kebo e. Ana coklat kok dadak digaringke barang dimasukkan pendingin dadose men ora mudah cair, men ora ledrep. Yo. goleki si podang jenar Neno iba bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan neng omah wis ora krasan neman yen nganti
no? Iya. Gentenan sing kepareng pentas? Iya. Ki kok dadi rindik banget iki. Ya semene wae ora apa-apa. Iya. Biar telake men ambiar telake. Iya. Matur sembah nuwun. Gentenan ayo. Iya. Arep kepareng ngaturke sapa? Si. Ya iki Mbak Tatin. Ya. Monggo. Ya. Gong-gongane. Mung agak ditepuki tangan penonton dimanis-maniske, dikangke ngono. Kemong ditepuki tangan aku wis kulino dadak dimanis-maniske dikalem. Ya Allah. Sapa iki mau? Sapa? Wahyu kok sapa? Kapok. Dikalem-kalem. Wis ngaku. Andok kapake, Mbak, nek wis ngaku. Tak kempit. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngal apa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mah kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok ini malah orang tanda tanya. Lah ngapa? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah bawane meraatin kowe langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh, lu tinggal lakune mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok tekan semper lho penjamu kok. Mbak Mimin lem laku semper. Sliramu mau lho, kok sliramu le mlaku Lho, alus. keceplosan lho kono. Kaya wis jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki, ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge tak mamah karo ora delok. Aku gelem dimamah. Wis. Sing dimamah apa nih? Goleki dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Yeah. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen dek urung tau ning Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhon mriki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae medhon. Sampai. Lah wong ning Kalimantan wedi numpak motor mabrukan kon ngudukke godean. Ora nggodean aku medhun prapatan kono wae Pak, aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya, Mbak. Ya. Niki napa Pak? Liwung. Ya, kan ora liwung wis ora. Nggih. Ya, liwung. Ya. Nggih. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang e. Ya, dipun Nek ketemu aku muring-muring lho, Nok. Wah, gimana wae enggak mau bunyi liwungnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah, iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing anu ngira penari-penari iki tak bayar, Nok. Ya, eneng ya. Eneng jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek tekone wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon nggo dandan. Anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko, tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Ingkang tresnanipun kalian panjenengan menika, Mbak Limpo. Ah iya, mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani Tatin kuwi. Wah. Kula harus dikei sendok. Heeh, sendok karo jenenge entong siji. Lah, Nek sendok nyan Tatin kok. ora kok sik tak urus iki. Kok anggo entong barang maksudnya piye? Mbok aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek anggo entong arep delendi. Maksude men gede-gede entong ki nak kae rak wis sendok kowe entong. Pak Seno ya kebacutan. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin gawa entong. Ya masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka drembo. Oh duwe entong, sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae.
Wis kono sekop karo angkong do padu ngono. Lah sekop kuwi. Kuwi angkong. Angkong kuwi wadah letong iki, Pri. Lah kene nggo nderuki. Lah iki letonge. Oh, matur nuwun. Lah ya ta jarene pas. Ya, desa rasan dadak padha regejekan. Iya. Iki style kalem aja padha regejekan Nini. Ayo, Liwong. Ya, monggo diaturake yuk. Ngapa? Dalange gembira. Dalange Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya Gecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh, kae semir murahan iki semir larang ya padahal. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep metani wae. ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabat. Dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambutnya ra nggo mikir rak mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh to? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50 nek putih ki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut nggo mikir karo nggo seneng kuwi. Sing rambut nggo seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ora iso putih. Ra iso putih. Rambut kok nggo seneng-seneng Mas. Kan iki nggo mikir. Liman Rambut nggo mikir. Heeh. Iki tinggo mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Idep. Idep ki ra nggo nyawang sing barang apik-apik nggo seneng to. Ora putih, ireng lho. Lah idep terus Lah idep. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, brengos. ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Lah, wulu cumbu ki ora nggo mikir, Lah? nggo seneng. Kono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah, Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kaya kabeh kok didetailke. Ya men cetha ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek ning basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Lho, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Prengus. Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Lah nggih. Brengos, idep, alis, simbar. Kelek ki mesti ana ming ora do diapalke. Terus Aku ngerti aku. apa? Nek tak awangi. Aku ngerti ya wong dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek lha arep ngucapke piye ra. Nah aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo wis sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. apa? Nak dulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo njewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Ayo apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono Ora kok sik bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggon jewowok.
Nyun sewu. Mungkin dek-dek jawab. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir ngene. Nek liyane ora. Iya. Alung tumindak. Yo, dadeke. Lagu Cendol Dawet iki nek anu nembang anu joget-atin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Harmoni ayo, aku ngerti itu. Ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah situ. Ndang muni. Mah. Lah ngapa? Mah ora usah. Oh ya, katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi ana meneh lho. Ora ono. Ndang cuit ngono. Hei, Mah. Ya ampun kok Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye mosok Mbak Tatin. Apa? Mbak Tatin mosok kan nggo nolak udan barang dokoke gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Bener aku nggo telisir kok malah. Walah sapa iki mau? Kok dijere nggo tenda maksudnya piye? Mas Janu ta ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Ya, mangga. Dadi lima jogetane beda iki. Deng. Iki model India. Deng rat Sakia. Coba Pri di diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Anak aku diplekotho terus lho. Ya ora mlekotho. Ora mlekotho, wis tok saweran 100.000 ki ra iso nggone abot. Nah, terus ngapa? Kudu le totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Nyambut gawe totalitas. Tapi surplus kowe ngopo? Jaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Lah, direwangi iso ngibadat kok. 150.000 kok ger arep endo, ya endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Apri, duntak tak duduntak. Nano. Sakia, penari gurun pasir ternama. Oh Sakia, terpesona aku melihatnya. Hop, mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki Nganggo melet men kaya kirek. Ya. Nan. Wow. Yes. Wes.
Wis, hop. Rasa oke. Wis. Tak bandem gelas lho. Wis. Iku ora kaya kirik mah kaya ula celolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Wis, jatahe sapa? Endo. Jaya Endo nyambut gawe kok ngedoli. Aku iki palsu kabeh. Singgane Pak Seno lewung tok ngene arep Endo. Kok kudu aku? Ra jumbure tekan Kalimantan barang nyopo? Lah, aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ngene mu gerakan ngene ndah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ra dalange tak Ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuluti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Sabar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokoke arep nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok njaluk duit sik. Nyambut gawe rung rampung kok njaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning dinehi lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, meng ngomong tok kok meng ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih ditisik ndo. Ya nyambut gawe sik ning menyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Yo kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune silak antel. Ora ono Endo ae arepan. Oh iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere seman blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Bilang kono nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah, sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Iso kena. Ayo mikir dalehke. Ya. Rasa nggo melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandung sandal lho. Kok bandem sana. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin, mamine Semar nganggo dlosor bareng lho, Mbak. Gak aku meng 100 nggo melet barang. Iya. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilat lho kowe. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake ngono lho. Dadi kelingan masa Yo kejayaan. yo tak dilatih kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa lho? Sabar ya, Dek. Ndak lali, ayo. Ayo. Arep nylamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Yo nek gah melet menjuntai. Ya. Oh, iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Ya. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek to. Melet boten? Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo Lah, ra. iki aku gak aku nek melet. Ora apa-apa kok. Yo wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek do sing do nonton streaming ki ning angkringan HP-ne. Katine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banting. Lah ngopo? Tatin nak gelem melet. Lho, Malah korbane akeh to. gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Mah aku nek melet gak yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Lho, Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh, Iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis ge rampung ki weh. Apane? Silak waktunya jam 1 kliwat lho iki. Aku iki ngedep jam gede luwe gede kira ngono. Rasangku melet gak? Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Hah? Pisan tok ae melete pisan tok ae. Bisa yo wis kita lho Mbak Lung lho.
Iki aku melet lho, Sen. Dawa banget e. Ayo, sik, hop, siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki sanak-sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Na. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Heh? Wis melet kok ditutupi. Na. Melete ya. Pisan. Hop. Piye? Rawuh ta? Hah? Rawuh lek melet. Ora e. Ya wis rasa. Ya. Arep ero wong ilatmu cawang. Ulah sendok ya. Wes ya, aja Ya. ngokodo aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Moh melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya ketok ya. Aku gak mau. Kok tenan dhewe ilatku. Ayo mengilate kok. Ya Wah, Cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok lek isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Bergene kok. Sok cantik mbok wong sing demen sedekah. Ya, Wong ilate ketok kok isin. ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku meneng. Wis ya. kabele kuwi. Ya. Ya terus ki yuk. Nano. Sabda wanita. Awas, yo. Ya ora. Ya pora. Sapa sing meni ya pora? Ambo. Egol. Lah, Sapa-sapa kok tok arani lho. iya maksudnya kok nganggo ya pora ora. Ayo men kok ya apa ora. Gathukane ya ngono kok. Iki pun nggih. Wis ngono. Ndi jare nambahi? Apa? Mongke. Ayo aku tambahi apa wis senengane ora. Ayo gak wis ndak seneng jaluki dhuwit.